Awak loro, perung di bojo. Aduh. Makan sapa iki? Iya ilang. Makan paijo. Kon tuku obat. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Jil. Woi. Kene. Kabur ah. Cik. Duh, jangkrik nyekembrem bocah niki. Jangkrik bocah niki ngerti lek ana wong main lho. Iso ditelepon iki. Nggare wong emosi ae lho. Blood of monkey would never die. Loh, cah iki jangkrik tenan ane nyatu. Halo. Nyapa to jan awakmu iki telepon aku? Gini yo. Golekne obat. Apa? Vitamin C. Yo wis. Tak golekne yo. Yo wis. Duh, yo to con kowe ditenono. Gameku malih metu. Ya wis, aku budal. A few moments later. Bosok kowe con, tak prank. Modaro kowe saiki. Lho. Awakmu lara tenan to, Con? Nyekembrem tenan kuwi. Kemangken nanti to suwi menteni kancane arep bongko ning kok. Ya sorry, aku masih dadang golek obatmu iki. Iya. Ya wis ndang, ombenan kono, Con. Iya lah, sedang mari aku. Aduh. Mau tenan aku iki. Jo, aduh. Ini. Tarikin dong kancane iki. Idong, enak dong. Kantong. Wah, putih kowe. Ya ini cocok. Tiba pulo. Terus aku ning mau, Jo. Alah, Con gue cah cilik ae lho jane. Obat ki ndang mari. Aduh. Wah. Sarung ceplok pulo.
tambah teko lara migiat ya. Blaburingnya mataku malian. Lah, sapa kae? Cok. Loh, gini ya lo cano iwi. Beh, ayo men kae. Hal tatum ya kowe. Mas Bucon, sini dong Masuk iki. Nintun tilun. Con, gini awakmu. Aduh, gini awakmu ki, Con. Woi, gini awakmu, woi. Aja ngono lah. Ih, gila aku. Aja. Woi. Aduh, woi. Woi, woi, woi. Halo guys, jangan lupa dukung channel kami agar channel kami berkembang lebih baik. Dengan cara like, subscribe, komen, dan share ke teman-teman kalian ya, oke? Salam Bucon.